cuy. Munggah cuy. Aduh. Ayo. Kayak gede cuy, kayak dalane miring cuy. Ya Allah cuy. Iki mobilku lho cuy. Pi. Nah, pi asine mobilku kan. Tapi tak sileh cuy. Lah kuwi ya montorku cuy. Kuwi montorku cuy, tak sileh. Iki tengku cuy. Oling, ojo oling Pak. Ojo oling ya Pak ya. Bahaya Pak dalane menggok soalnya Pak. Goblok. Aduh. Asik banget cuy. Ya Allah aku wame. Sing pasti ping endi to ki pasti ping ya Allah, pasti ping. Kangen banget aku sing kambe pasti ping. Sekedar informasi ya untuk teman-teman ya, sing gak ngerti pasti ping. Kuwi artine anak-anak SMA kuliahan. Nah, kan itunya kan pasti ping. Asem. Ya Allah, muga-muga ampuni dosa kula ya Allah, kalih dosa-dosa kencang kula sing senengane pasti ping. Lho cuy. Aja mikir ego pasti ping. Kuliah cuy. Lek, ibu guru enggak oleh cuy. Di pasti ping nih enggak entuk cuy. Dosa cuy, soalnya guru cuy. Guru kuwi sing nganu cuy, sing apa ya? Mencerdaskan bangsa cuy. Ngono. Wih, truke apik cuy. Meh guling. Apik cuy. Aduh, aku dicuekin cuy. Kau bisa mikir. Aduh. Jengklongnya akeh cuy. Kudune lah jengklongnya akeh. Ini kis yang pasti pink kudune ya akeh cuy. Nanti ya cuy. Aduh sepi cuy. Nanti. Sampai yang tiga cuy. Iki lokasi ini nanti cuy. Iki lokasi ini yang nganu cuy. Selopuko perbatasan kambek kesamben cuy. Weh, iki. Oh. Apa ini? Wah, mobilnya api tapi enggak ana jenenge, cuy. Nanti cuy. Sepi cuy, pasti ping wis entek cuy. Enaknya mama-mama muda, cuy. Ya. Hati-hati, Mbak. Hati-hati, Mbak. Goblok. Cuy, ngene cuy yo, tak kandani. Sama lek pengen sedekah cuy, gampang cuy, tinggal klik subscribe cuy. Mari ngono yo wis. Aja cetil-cetil to, soalnya kan subscribe kuwi gratis to cuy. Dadi yo aja klik. Yes, ngene cuy. See you next time. Bye-bye.